kayune purwa sejati pangira jagat godhong kinarya membe aprata pakang ngowo kembang lintang salobolane ong wa surya lanteng su kasirat bung udan puncak koso tungkah pratiwi oyate bayu yen kembang menur tinandur neng pinggir sumur aja mundur gayo praja ati mabur bocah pajang ngirengake anak ubah nyusegara ngone kebutuhun Yuang Bagaskara wis lingsir ing sasana rahina piniji anyarengi para kadang pametri budaya Dewaruci Campursari kepareng sowan ngabiyantara kanthi hanyabrang Sinartan Sekar Dandang Gula Barang Miring Mufida Sarjana Seni Dedep Tidem sakwus nyasat ponang riwe kadang Dewaruci lumaksana nyabrang Banyumasan
sing sayo sing rukun gotong royong nyambut gawe lah kuwi lo sing sayo sing rukun jalan cung lo wing pite wali jambul seko kolong kurang siji gawe cuwon rasane ati sing sayo sing rukun gotong royong nyambut gawe kuwi dawa lo sing sayo sing rukun Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jan. Dewa Ruci sowan dalem wonten Bapak Petu Daliman sekalian Ibu sinengkuyung kalian kanca-kanca ingkang luar biasa. Sowan wonten Mas Garing saking Wonogiri, Garing Tralala. Wah, jan luar biasa. Lenggah sekeca didepi rambak kanggone Pak Rebin. Jan. Iki engko calon leboke montor Mas Garing. Ugi sowan kalian Mas Uncek Sanusi. Wah, jan. Iki disengkuyung karo Junani syuting, dasare Uncek siaran langsung dhewe. Wah, TikTok wis enek 2300 penggemar.
iki sawerane malah wis kena nggo angsuran BRI ya. Lah nggih. Widawati ingkang sowan wonten Dik Mufida, Dik Leni, Dik Ayu kalian Dik Tia. Wah, jan. Anggere ngerti Dik Tia ki aku wis kelingan. Anggere MBK tiap hari teko ngono kuwi saya lemu. Oh, lah iya. Wah, jan anggere gawe pamflet sing marai kisruh mesti gambare Tia. Kok iso mareke seru, Pak? Selfie serba ora pati peneran. Oh. Kurang demes, kurang patut, kurang ayu baleni. Wah, ndonga sound system sowan. Nggih. Wingi dolan ning Tireng neng Gembira Loka. Dina Minggu turne yo kacahe ana. Ontane ana, munyuk-munyuk ana, sasat kewan, apa-apa ana, pengin praon ana, bandulane ana, pengin jajan cekake cah cilik muda-mudi langsing no minggu ayo neng Gembira Loka. Gembira Loka dina minggu tone kacahe ana ontane ana munyuk-munyuk ana sasat kewan apa-apa ana pengin praon ana bandulane ana pengin jajan cekake ra kucing cah cilik muda-mudi yang secilik bocah pisan dina minggu ayo neng Gembira Loka. Kangge jampi sayah kalian para kadang-kadang Ridho Darma ingkang kepareng anawung krida caos pakurmatan kangge para tamu putri kakung sinedahan. Wah, jan. Ayo ngemong cah cilik iki pancen ora gampang. Nggih. Kala mangsa kudu diaturke dolanan-dolanan sing jumbuh karo kekuatan kahanan lan suasanane.